rinengga dhateng saking para rawuh, para bapak, para ibu, para undangan, para tamu ingkang sadaya mulya ari kalenggan punika. Kula aturaken wilujeng siang, wilujeng rawuh saha wilujeng hamir sanelangan tayub wonten siang punika. Atur salam taklim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng saking pepundhen sepuh, pini sepuh adalah aji sepuh ingkang sanyata sampun kebak ing kawruh datan amingkuh saliring kiwuh. Saha ingkang sampun tuhu pana ing pamawas melda ing pitutur, saha ingkang tuhu kula bekteni. Kunjuk dumateng sagunging pepundhen Para Priagung Dareng Nata Sarjana Sujanening Budi, para pangemban pangembating praja satriyane negari ingkang pinangka pandam-pandhaming kawula dasih saha ingkang sampun pantes nampi sagunging pakurmatan inggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sekaran. Saha kunjuk dumateng sedaya Bapak Kasun, mliginipun Bapak Kasun Ngantru. Ugi kunjuk dumateng sedaya Bapak Ibu perangkat desa Sekaran. Nggihipun dumateng Bapak Ketua RT, Ketua RW, tokoh masyarakat, tokoh agami. Ingkang sedayanipun ingkang tansah tuhu kula hormati. Kunjuk dumateng Bapak ingkang nglaugati panjenenganipun Bapak Suwanto sak kula wangsa, saha kunjuk dumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu ingkang tansah winantu ing pakurmatan. Murwakane kula matur monggo sareng-sareng muji syukur dumateng rasa dalem Gusti ingkang Maha Kupaos. Kanthi saking berkah rahmat taufik hidayah saha inayahipun mugi-mugi anggena sak kanca sak rombongan ngaturaken adicara lang tayub mila siang niki antos dalu mangke sageta manggih rahayu widodane ing sambika ngantos titi laksana purna. Nyadong duka saderengipun dene menapa kula cumantaka matur dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Awit kula mitu dawuh saking branipun Bapak Suwanto sambit Ibu Rubiati sak keluarga supados kula sak kanca sak rombongan ngaturaken adicara langen tayub sesarangan anggenipun kagungan kersa netepi darmanipun sepuh hanikahaken putrinipun ingkang sesilih ning ayu Ida Purwati ingkang dipun palakramaken pikantuk Adimas Bagus Nyamarga. Pramila kunjuk dumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu kasun berkah pangestunipun. Mugi-mugi anggenipun jejodohan Sri Atmaja ponang panganten kekalih. Saged mengku bali ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dumateng sagung para lenggah ingkang satuhu kinabekten wonten mriku sak kanca sak rombongan sampun siaga samapta ing gati saweging diri batir suka parisuka kunjuk sagung para tamu seterusnya. Ning saderengipun adicara kula wiwiti lan rumiyin badhe kula aturaken sagung para paraga ingkang badhe ngaye wajib wonten siang niki ngantos dalu mangke. Mila saking gangsa ingkang sampun kapiarsa menika dipun asta para seniman seni kerawitan rukun budaya mijil saking dusun Sambeng Kasiman kanthi sesepuhipun panjenenganipun Bapak Haji Rujito ingkang sawetawis ngasta kendang. Eka Dwi Tricatur waranggana ingkang dipun awaken kula aturaken wiwit saking kidul piyambak menika panjenenganipun Ibu Siti sedaya sampun tepang. Dina kalih menika panjenenganipun Ibu Putri. Putri tenan iki wedok. Angka 3
Panjenenganipun Ibu Rina wonten ingkang pungkasan menika Ibu Jenny. Alamatnya digodi dhewe ae Mas Juki rasa tak sebutno. Sing penting ana nomor HP wonten mawon pun. Sound system ingkang rinten gongso siang niki kantos dalu mangke menika saking Getas Cepu Jawa Tengah ingkang paring Radiksa Audio Sound System profesional. JWV live streaming video syuting saking ngantru mriki mawon ingkang badhe ngwaras sareng ngantos tumapake Ngadicara Cekap Benjang Enjang. Dumateng para lenggah ingkang saha duki nabeten wondene pramubeksa kaprasen bat pramugari tayub menika wonten kalih setunggal kadang kulanem panjenenganipun Adimas Bagus Marjuki. Panjenengan kula pribadi kula pun sujaka cekap anggen kula ngaturaken sedaya para paraga ingkang badhe ngawi wajib siang niki ngantos dalemake. Pramila mbok bilih anggen kula sak kanca sak rombongan mangke ngaturaken adicara wonten kirangipun. Saya kirang nuju prana dhumateng manah panjenengan sedaya sedaya ingkang ngawi wajib nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dhumateng rasa panjenengan. Wusana mekaten rumiyin ingkang saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tumpang suhipun anggen kula matur. Akhiripun kula aturaken wilujeng siang. Wilujeng hamirsani langen tayub siang punika ngantos titi laksana purna. Akhiripun billahi taufik wal hidayah. Waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun. Yodiki, kebatang sagung para lenggah, para mitra kabdian Jawi kang satu hormatan mangayu bagyo minangkan pun Bapak Swanto, Tahi Pak Ida. Jadi kang wonten baglaran suka parikata cara langan beksa Mama Hargi kang putra traputripun Aroko Bagus Arya kang pikantuk Dia Hayu Putri Ida ingkang pikantuk putra Bagus Arya. Dipunwontenaken pagelaran jadi suka parikata cara langan beksa badhe kawitan nun sewu nyun duka saderengipun kewantangan beksan katuraken sagung ing para lenggah para sutresna kakung Sumana Putri kula minangka wakil dalang saking seniman telah seniwati hangaturaken minal aidin wal faizin. Jadi nggih mohon maaf lahir batin niki tasih dinten prihatin nun sewu sedayanipun ingkang sampun rawuh mangayu bagya nderekaken Pak Swanto kanthi ngawontenaken pagelaran suka jadi nggih parisuka adicara langan beksa langsung mawon. Wektalipun sampun satisonten nggih adicara kawiwitan katuraken panghormatan samarang adicara sepindah kunjuk katuraken panjenenganipun Bapak ingkang bejet, Bapak ingkang kawogan, Bapak ingkang hamengku gati kunjuk Bapak Swanto Nun Sewu Pak Ida ing mangke lenggah langkung maring panghormatan nderekaken dawuhipun katuraken nderekaken panghormatan katuraken kunjuk pripun Bapak Marsi. Ketiga katuraken kunjuk pripun Pak Edi. Sekawan jangkep katuraken kunjuk Pak Lis. Nun sewu ngambali atur Pak Suwanto, Pak Marsi, Pak Edi, Pak Lis. Jadi kawiwitan langan beksan bahagian nampi adicara sampur panghormatan. Lampahipun sampur kadang acara langan beksa lumampah kairing ayak gedhok ta. Sumangga. Beksane besko
dhewe